Kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Ah, blegek kugek sadulita mel mel. A a a a. Ah. Nala Gareng. Ora pangling iki ndaraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Ah. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priyagung priyagung. Oh iya ngono kok. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon nggon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye ora? Rumasaku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep loro ning ya penuh senyum. Heeh. Mesti mesem. Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Heeh. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir. Ya semen. Timbalono, Pak. Kowe menengo dhisik. Ah, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, Nala Gareng ya tak tampa. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh ya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caidan. Bendara guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestuku tampanana, Bagong. Nggih, kula pundi Mas. Paripe ndayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendhapa padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa trenyuh marang kowe. Trenyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho lah iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora to? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming mburu karo kesenengane dhewe, ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton mburu karo kekarepanmu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe kuwi ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa. Jane sing entuk goleki apa? Wah, pendhapa seprono Pratawana iki ya malah pendhapa kok payone gendheng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalokengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bala Dupak. Iya iya iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyin to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing di omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra wani ngunek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja, aja. Kowe engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe apa kowe? Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel? Kula tak nampa pangendikanipun Ndara Patih Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Mongko ngendikaning Sinuwun Prabu Ngastina, wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sedyaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi patih, ora wedi. Arep iki patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok ora. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora tata-tata. Sampeyan paring pangandikan ora gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mang sekecake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, man. Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggok teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Hah. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wewenang apa nggo sewenang-wenang? Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idak siramu. Apa wis man mau apa jenenge, Tru? Pantes, pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki ning Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok mung patih. Kok mung patih. Kowe iki walah, alane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tandha. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki rak wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget kuwi. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa aja tundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tang tunggas ngono. Tang tang des. Dagel aku ilang tadi. Heeh iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen ket biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Padake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, gene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kon ngopo iki? Petruk ngewangi, "Gah. Aku ora ndek masalah kok." Moh nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tidha-tidha ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku, aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ning mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena iki arep tok kek ngendi? Ra ene nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Iya. Enggak riki. Heeh. Malang kerik. Iya. Ndara Antasena ya manut wae ya. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampeyan wau teng mburi do ngapa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten? Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sapa, Bagong? Sapa e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing tumandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Truk ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengene terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados. Ya, Tru. Ana Tru. Heh. Tru. Heh. Ya iso, iso. Iso. Kena tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicochoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara ndara-ndara nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak ra sida mrene. Apa iki, Kong? Wong nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene, Bul. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora usah pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis to, Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten nganggo gendhing to, Pak? So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar Sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang ndak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang nggone mboyong Semar Badranaya. Wah, lah dalah. Grewikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk, Gareng, Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lho Dur Kartomarma ngriki. Wis taken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ronanggana magawe gelar ira wang-wang. Hong Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangeten Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, aku lara wetenge, Tru. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho delok lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora peri kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret? Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sida perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun pun dantemi mawon. Lho lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel. Ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndorantosena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk panggah tak ayoni Ndara Kartomarma. Jebol dadamu warak. Ora iso. Oh, hoi. Oh. Gowo bendo saentuke. Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning pati, lakon penjangka monggo. Mati. Wah. Kowe dian. Modar kowe. Mati. Hus. Ah. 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 Hai. Durmagati dajal kepala nyata Petruk. Kowe lajan dadak nggleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pangeran Halya Dulmagati, Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kartomarma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak klecak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 25 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel, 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 pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Iso lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo wae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngruthuk dlam. Iki ngeplak wis loro dados-dados lho. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki mbok aja nganggo tangan, nguglugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Truk. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Modal. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kalah-kalah kowe wilang bebalang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cethok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 25 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal daimatu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka Resi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampean niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 25 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak wah jleng jleng didituwi jleng ora pas anjir didituwi jleng kenang apa le jigelen Petruk Petruk piye Petruk ulik Petruk lurik ulik uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 Petruk uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul le nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ile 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 ile. Hulupe lek L ngeten. Wis diganti ngeten kalih ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke omong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Sik sik, sik iki perlu penerjemah lho, Tur. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake. Betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene ya. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan, klekaran, klekalan. Ha terus kalah, Man. Mundur. Mundur, mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki panakawan kowe ming batur anu Petruk ki panakawan kowe ming pangeran kowe pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wakati teng putih-putih wis kalah karo Petruk kok dadak ijen-ijen ijen lah madang tenan. Cit. Non. Maju ora kowe? Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula manti bali cit. Mawaju kok. Kaya ana kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrungok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan kupruk kerupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho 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 piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret, Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodhong arep dientekke dhewe. Sampeyan lek omong ya kleru-kleru Petruk-Petruk dhewe mlacat ora. Der, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king taklungsu-klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ra apa-apa, Man. Petro, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajrih kalih sampean. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Banting, jotos, ciwit, banting, pengkal. Kurawa dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos jiwit bangeting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho jare monggo. Heeh. Pasundul jil. Ora apa-apa tak antem jil lho. Aku disaut ngene iki lho. Banting ora kaya ora kuat e kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndarantasena ora njaluk sabiyantu Ndarantasena kalah kok. Kono wis ora gelem bantu e ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Kono wis sing maju kono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan den. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petruk Karang Kadempel bumi aku saudara. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambemu. Terus aku takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Moh. Nah aku tumandang mungsuh Pakdhe Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pakdheku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ora rasa ndak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belane lambene. Lha piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pakdhe Dursasana. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Oh wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan senengane maide. Ora nyenengke wonge. Ya nek nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke nyenengke. Nyenengke tenan sampeyan ku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing tumandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teng mriki? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ah, ah. Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Emoh. Ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapukane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Durasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kek ngempet-ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Sampun. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok njukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun teng njero. Wis. Nek panas asine drepke, Gus. Lambimu ora. Men sili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyuk. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti iso ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapi teng ya, Truk. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapi teng kampung iki. Werna-werna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinapa-nampake ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Wah, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, he. Aku metu lho. Engko sik kae urung engko bareng metune. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk, gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ah, ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak Delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, Truk. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klinting. Turun, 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 turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo, Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo, ngayo jane apike ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabuh lho. Ya mung ngerti, Petruk. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong, Bagong dadi ampuh. Kula dangslupi, Dik. Dangslupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Glep ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih, sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Mangar-mangar raine sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku ngono banting ting aja tos jos banting aja tos jiwit kempal bengkal bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong, Rakon lho. Lho. Ati mbles motor wae, ata undus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mapur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya. Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin. Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Wah. sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet ndasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok Petro. Kowe ketok apake, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Nek nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Aduh, mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro, Petro aku culna. Bagong aku culna, aku tak mlayu Petro, aku culna, aku tak mlayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Apa kowe? Sembur raimu. Asem iku ngemot pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Aku ora iso omong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru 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 tru. Tru. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe ngelek. Aku ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Leno panawat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kok kaya piye ngono rasane. Mesti lho Ponokawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane Kurawa singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisuk ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake. Mundur, mundur. Koten prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kandayani ong Trisunya purnama sasi oh Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka loro pustaka jamus myang jimat klimasada, angka tiganipun Kyai Nenggala. Gandheng pusaka telu niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandheng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung. Ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadhepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene. Wajibe kowe karo aku tetep ngleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati. Nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Ya, tenan. Saestu lho? Ya. Nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten napa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Limasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora, ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangotahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tengga teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aberdaya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Puspita